Yeah. Kelainan mawon nggih. Yeah. Iya, ora ngono ya. Iya. Iki jare mau tragedi jare sing ngendangi sing ireng ngono iki. Ki mangane niku. Iya. Malah beneran. Monggo Mas, Mas. Monggo Mas, hat monggo. Iso tak mau. Ora ngerti jenenge. Oh, wakke jeneng. Wakke wis ana ndang. Lali janjine. Lali janjinya. Lali janjinya ya. Jare bowo siki ae lho. Bowo yang ngaten iki sampun film. Oh, digugah karo Om Edot to. Iya. Sopo bowo sapa? Ya, terus njak. Dicat TikTokan karo DG. Sedih nopot ini subuh anak suruh. Nah yang ngono tuh guys. Tapi aku kau sekian. Eh bobo bobo. Eh apa? Asmoro dulu po apa panggung apa panggung? Panggung. Sari yuk no, wes apa? Sing ngapal wae? Tangan teh baru bang. Ayo ke, jadi ke. Ya cari. Duh mangayu. Saya salah, saya gedar. Lo semuanya pasin lo. Oh, saya salah, saya guna. Kok salah? Mangayu. Pangkur weh, pangkur weh, sing cendek. Nino, mingkar mingkur apa? Apa kangen ku tan mau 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 bong. Aku ya aku nak mungkur to, ayo. Sing cendek. Dok ulina. Binara Om. Bina gigi uang kembali. Mingkar mingkur Beni aja ngrusuhi to Benanano dah Ning karo ora ora iya mesti koe dhewe hakarono haka Ini mah mau ngomong sama lo. Lawan lo lagi sama kata bagus.